ketebuk jedet. Rodok maju kene. Sik, lha wong ngene mikir bengong tak kakno ngisor kok mandek. Wedi lek sawanen. Wedi lek sawanen. Ijo niki apa piye? Ijo apa ora? Ora usah ijo. Ora usah. Rodok maju, rodok maju. Nggih. Baik, Kang. Kami ucapkan selamat malam, selamat hadir dan bergabung bersama Agung Budaya. Selamat malam juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Kleru. Piye? Lah piye? Iki bengi mbokmu. Masa ta? Lah bisa ngantuk lah. Sakene rodok mencle ndak ro awan ndak ro bengi. Terus tempur. Tempur apane? Ndak oleh gandeng. Wosok iya. Mbak Ika. Dalam. Kehadiran panjenengan dinantikan para tamu. Wonje terima kasih. Monggo Pak mangkake Kamto, disapa dulu. Bu Miranti nggih, sampun nimbali kula alhamdulillah. Iki jane untuk malam hari ini. Apa, kudune aku entuk bonus entuk hadiah. Bonus apa? Nanya apa? Oh, jenenge padha karo aku sing nanggap. Loh iya, sik hadiah. Entuk hadiah iki. Sik hadiahe. Ya. Lah, apa to kuwi? Lah jare jaluk hadiah. Jane aja serandal lho hadiahe. Lah apa? Pucuke serandal. Oke. Oke, ya. Siap. Oke, konfirmasi. Karo wong kedoyo aku iki jenengan. Iya kana. Iki Mas Duar apa kerjasama karo Mas Rom piye? Apa ya aku ya? Sik toh. Anu apa kabar tukang nipong? Oh baik. Sehat ya? Oh, waras rapate. Ora patek. Suwi tahun-tahunan ora temuan. Ora i? Masa? Aku mau pangku. Masyaallah. Hah? Jenengmu apa sih Alek? Oh Alek kudu. Wis ngopi borong. Sampan sapa to aku kok lali? Wis ngopi borong kuwi sing nipong kuwi. Urung. Layak rodok peteng. ben padang mak biar ngono jenenge dikopeni. Ngono ya, Bro ya. Ya, sehat terus ya. Rezekine lancar ya. Sesuk dom-dom. Nyandi lho kok iya iki. Ya, monggo baik apa lagune? Nyanyi, aku nyanyi dhewe apa nyanyi? Oh, nyanyi dhewe sik. Nyanyi dhewe, sepisah duet-duetan monggo. Aku sing penak-penak wae, Mas. Kubo Kasmoro Mas ya. Sing penak aku kuwi ya. Heeh. Aku jauh sing angel-angel aku sing penak wae. Aja kuwi engko wae. Heeh. Sing Lah iya. Kok Ciko? Ayo nyelot gewedi super. Ya, oke jaiponge metu ya. Ini Mas, lagune Mas Cidol kan lo Mas. Iya. Lah iya, nggak aku wilo kok ya, Ciko. Aku jan YouTuber. Ya Allah, jan kudanan bareng pangkarang yop-yop. Muka-muka dadi cuan ya. Ora usah bawa-bawa lunga. Enggak bawa ngingkar. Pak Budi, laris Pak Budi. Cek.
Pacrita tengah wengi nganti kakatrina cetetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe ketika mergo leren ning kubur asmara melek betapa tidak melek joget ke taman asmara kupokai nyimpen wati tekan besok hei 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 ora bisa lali kupokai kepak cerita tengah wengi nganti kakatrina catatan sajroning ati datan luntur hei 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 saya merati la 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 aku kowe dadi karo untuk sementara satu lagu